Kejawi minangka punjering kerajinan aluminium, perkampungan industri kecil Gunung Sempu, Taman Tirta, Kasian Bantul. Ugi wonten sawetawis pengrajin ingkang damel kerajinan saking tembaga lan Kuningan. Ngayogyakarta pancen boten saged uwal saking wontenipun industri kerajinan, saengga boten maiben bilih ing Ngayogyakarta menika kathah dipun panggihaken setunggaling laladan ingkang dados punjering kerajinan. Ing perkampungan Gunung Sempu, Taman Tirta, Kasian Kabupaten Bantul menika umpaminipun. Ing papan menika wonten puluhan pengrajin ingkang gantungaken usahanipun kanthi bahan baken Kuningan, tembaga inggo aluminium. Susilo Nugroho sawenih pedamel ing kerajinan Kuningan ngandharaken bilih usaha ing papan menika sampun puluhan taun. Keporo saking wontenipun usaha kerajinan menika, lalater perkampungan industri kecil Gunung Sempu nate pikantuk panglembono saking Museum Rekor Indonesia awit wontenipun sawenih pengrajin ingkang kasil damel klontong lembu ingkang ageng piyambak sak Indonesia. Ing salebeting damel kerajinan saking Kuningan lan tembaga menika ugi mesami kaliyan nalika damel saking aluminium. Bahan ingkang sampun cumawis salajengipun dipun pesem ing tingkel mirunggan ginakaken latu ingkang suhunipun langkung saking 1000 derajat. Sepindah niku kar setengah jam dan ingkang salajengipun nomor kali niku saged setengah jam. Dale kan nek sepindah niku harus manasi tunggunipun perapianipun nggih. Nek sudah kedua kan sudah napa niku panas, namun panas nggih. Dia kerja cepet-cepet pun corakan ngeten nggih, Pak. Nggih. Dan lagi tipis niku cepet, makanya nek lagi kandel niku alon-alon ngeten niku. Sebab nek makanya kandel niku mau cepet niku makanya saged cedhot anu barangipun. Sasampunipun bahan baken arupi Kuningan menapa dene tembaga kala wau sampun cuwer, salajengipun dipun coraken ing citakan saking siti. Salajengipun dipun uwali saking citakan lan dipun lermaken supados asrep. Sasampunipun asrep nembe dipun finishing. Ing wekdal sakmenika Susilo Nugroho nembe pikantuk pesenan arupi cindramata piala saking lalatan Cirebon. Kejawi piala maneka werni asiling kerajinan ugi sampun karipto wiwit saking papanami, ringgit sarta pernak-pernik sanesipun. Menawi panjenengan nembe ngindangi lalatan Ngayogyakarta lan badhe tumbas cindramata kanthi regi mirah, asiling ugi boten namung dipun temtokaken dening pengrajin ananging ugi saged pesen kados ingkang dipun kajengaken. Mekaten Widianta lan Endah Rawangsari Asung Palapuran.